Kaya sinamber gelap luput wong loro lanang wadon sing lungguh kursi dawa padha sakala jumbul. Malah Sunyata sing tangane nyandak gagang gelas kopi sing siap diseruput, sakala ngregeli ceplok. Kopi manget-manget kuwi ngguyang celanane. Dene Halimah keringete metu brol-brolan sak jagung-jagung. Mripate mencereng tajem nyawang anak wadone sing pancen sweet 17. Bola-bali unjel napas, bola-bali dadane dielus-elus kanggo ngurangi rasa nyeri ing iga-igane. Kowe pancen bocah ndablek kok An, didhawuhi wong tuwa mung dianggep kaya angin lalu wae. Lah saiki lagi krasa kowe. Njur yen kowe wis blendang ngono kuwi piye? Keprungu suarane Sunyata antep, raine uga mangar-mangar kaya sing wadon. Hayo dijaluki tanggung jawab to Pak, mosok diumbarke. Rak kepenaken, suarane Halimah etes. Temene lara atine yen anak wadon olehe nggedhekake dhisik diuneni bapake. Blendang kuwi kalebu tembung saru, ora pantes diucapake wong tuwa marang anak. Nak ngonone toh iya Bu, ora dijaluk tanggung jawab, tak kira dheweke ora bakal ngunciring Yuda. Aku ngerti kuwi, sing tak karepake piye, kuwi rak njur mung mandeg tekan semene tok gegayuhane awake dhewe iki. Ora bisa menehi dina tembe kang apik marang anak, kok panggah nurun wong tuane. Halimah legeg, atine bali sinuwing-suwing, rempelane melu jarem. Kebangetan, teko kebangetan temen. Anak wedok sitok didama-dama bisa dadi wong gedhe jebul mung semono dayane. Gogrok tengahing dalan. Kebangetan? Sapa sing kebangetan? Ana apa dheweke minangka wong tuwa, rumangsane minangka wong tuwa? Sunyata apadene Halimah wis ora kurang-kurang anggone tansah nuntun marang Ana. Semono uga bab anggone pacaran karo Markus. Wong tuwa loro kuwi kayane juweh banget, criwis, paribasan lambe satumang karisamerang. Bola-bali Sunyata apadene ibune ngomentari anggone padha pacaran. An, bapak ora nglarang kowe pacaran, nanging kudu nggawa dampak sing positif. Pasinaonmu kudu luwih bersemangat, prestasimu kudu nyanjak. Kuwi lagi pacaran sing tenan. Tembung-tembung kuwi mesti kawetu saka tutuke wong tuwa sakloron kuwi. Yen manoni anak gayeng-gayengan karo Markus sing guru SMP ing kutane. Déning wong tuwane tembung-tembung kuwi sengaja dirungokake karo Markus. Ing pangangkah yen ana salah siji sing lali, sijine banjur ngelingake. Malah luwih saka kuwi, tuwuh pangarep-arep saka wong tuwane anak. Mbok iya Markus tansah menehi semangat sinau kang makantar-kantar marang anak. Engga apa kang dadi gegayuhane wong tuwane ndadekake anak sawijining dhokter, bisa kasembadan. Sunyata apadene Halimah duwé keyakinan mantep yen Markus mesti bisa nuntun lan menehi semangat marang anak. Dideleng saka jinem lan kaleme kuwi. Manungsa pancen bisa ngrencana, nanging Purbawasesa ora ana astane Gusti Kang Maha Kuwasa. Najan kepiye wae nyatane saiki wis cetha, Ana meteng. Najan durun ketara nanging wis positif. Wulanane telat 2 sasi. Yen diumbar mundhak sasi ra mundhak jembling. Kamangka yen konangan dening sekolahan, Ana mesti ditokake. Ra ngisin-ngisini mula sadurunge ditokake, luwih becik njaluk metu. Kuwi rencanane Sunyata apadene ibune Ana. Wong loro kuwi mandeng Ana sing mari kelu konjem Bantala. Lungguhe kawit mau anteng ora obah, mung driji sikile sing obah. Lah Markus wis kok wenehi ngerti An? Ibune takon. Sampun, malah mengke dalu badhe mriki kaliyan bapakipun. Turene badhe ngresiki kula. Wong tuwane sakloron mantuk-mantuk. Pancen kena dipastekake yen Markus ora bakal ninggal tanggung jawab. Wong sing ora seneng beres, wani mlayu? Apa endak? Oh, sida protol ora dadi guru selawase urip. Najan guru bayare mung saithik ning yen dipritil mesti gelo.
Soale nyambut gawene penak. Ana ademan, ora tau kepanasen yen bar dines isih bisa nyambi liyane. Ana dhewe wis mantep kepengin dadi bojone guru, mantep dadi bojone Markus. Rasane ora bisa pisah karo Markus suwe-suwe. Merga Markus yang ana sekolahan diulang gurune, Ana ora nglebokake ceramahe gurune. Saipit wae ora ana sing mlebu. Rasane saya bosen sekolah, ora kerasan sekolah. Kerasane yen ana cerake Markus. Apa meneh bareng Ana wis ngerti rasane apa sing sinebut swargane donya. Saya adoh karo sing jenenge sekolah. Saya wegah mikir geleme mung yen mbayangke Markus. Kadang-kadang pituture bapak lan ibune mampir sedhela ing nguteke. Pitutur sing tansah menehi semangat, tembene kepengin Ana dadi dokter, nanging mampir ming sedilut. Kelindih dening critane Markus sing tansah ngebaki ati lan jiwane. Banjur pituture bapak lan ibune dibantah dhewe. Ora dadi dokter gak patheken. Gak dadi dokter ya bisa mangan. Gak dadi dokter dhewe sing bisa numpak roda papat. Yo wes kono ndang memburi ndang salin gek madang, perintahe Halimah. Bapak kaliyan ibu mboten duka. Keprungu pitakone Ana wong tuane mandeng tajem. Kowe njaluk didukani? Iya, keprungu suarane Sunyata sereng. Ana banjur ndungkluk gak wani obah. Barang wis kasep ora perlu digetuni. Ora ana gunane, sementing kowe bisa ngasih pengalaman iki. Ana ayem, atine seneng. Banjur pamit menyang memburi. Ndang salin terus maem. Kari wong tuwa loro kuwi ana lungguhan kursi ruang tamu. Jenengan kepiye to, Pak? Bocah salah kok ora ana hukuman babar pisan. Mundak dadi umpakan bocahe. Paidone Halimah. Dheweke ora setuju karo sikape sing lanang sing empuk kuwi. Hukuman? Apa hukuman sing cocok kanggo Ana? Yen ora dihukum ya disengeni to, Pak. Dadine kita ki ketoke ora setuju karo tumindake sing akhire gagalake gegayuhan sing wis suwe kita idam-idam. Sunyata malah guyu, nyepelekake usule sing wedok, banjur keprojol guneme. Emoh Bu, aku moh ngukum, uga moh sengen. Karo-karone mujudake tumindak sing mubazir. Tarah barang sing wis kebacut arep dikapake. Liyane kuwi kita uga kudu ndelengi tok iki dhewe. Ijab lorone ati yen jroning kita sengen njur Ana jeplak. Kanca mangsa ninggal jalaran. Ah, tak kira ora ngerti lelakan kita dhisik kuwi, Pak. Kuwi rak kira-kiramu. Kita ra urip ing lingkungan kene wiwit cilik. Tumeka Ana lair lan nganti Ana umur 17 taun iki. Sapa ngerti Ana entuk informasi ngenani kita dhisik. Halimah tenger-tenger benerake tembung lan pandunungane sing lanang. Banjur gumawang kedadean 18 taun kepungkur. Kalane dheweke lan Sunyata isih ana SMA. Kalane dheweke lan Sunyata padha nglaju bebarengan abonemen sepur trutuk. Saat-saat kang endah, kaya-kaya donya iki mung duweke wong loro, dheweke lan Sunyata. Nuli wong loro padha prasetya ing janji. Nedya mangon bebrayan agung. Wong loro saya keket, saya rapet, ora ketemu sak menit rasane kaya sewindu. Ora ketemu sedina rasane kaya saabad. Ing sawijining dina Sunyata dolan nggone Halimah. Wektu kuwi kahanan omahe Halimah sepi. Wong tuwane sakloron padha nyumbang ing omahe wong duwe gawe. Kesempatan emas, ngono batine Sunyata. Banjur nyerai Halimah, dirayu, lan ana kahanan awan ndrandang kuwi prawane Halimah kasil diundhuh Sunyata. Kedadean ngono ora pisan pindho, ping 3, ping 4, 5, 6, 7, lan akhire ora kober ngitung. Teka ora mboseni, malah suwalike nglangeni. Sunyata lan Halimah kaya dene wong kecanduan, tansah golek kalodhangan kanggo baleni tumindak ngono meneh. Lan bebrayan agung kuwi kaleksanan, nanging nggawa kurban. Sekolahe pedhot, ora ngantongi ijazah nanging duwe ijabsah. Sing mari dhisik ya jenengan tek, Pak. Piwalehe Halimah sing diwelehke nyengir. Diwarahana kae nek niate ora pengen rak ya ora sida. Dasar wis padha-padha tek aku dienggo tiban. Sunyata genti malehake. Lah witikna arep emoh ya wis kok piting. Alah dipitingna kae nek emoh ya ora sida.
Halimah ngruwes pupune sing lanang. Wis biasa, malah krasa lara. Beda karo 18 taun kepungkur. Angger dijiwit ngono kuwi kok nggawa rasa dhewe. Rasane kudu dijiwit terus, nanging yen saiki dijiwit pisan kok kapok. Kadar ngono wae kok ya nurun to, Pak. Mula aku meh sengen awake dhewe dhisik rak ya ngono. Nanging yen kita sing tuwa-tuwa iki besok melu ngawat-awati tak kira dudu penyakit sing nurun kok. Pak, umpamane besok anake Ana kuwi lho. Aja nganti kaya aku lan Ana. Sekolah tekan SMA potol gara-gara ngisi. Alah, kok adomen Bu jangkahmu. Mikir nasibe ana durung rampung kok dadak tekan putu barang. Kuwi gampang dipikir karo mlaku yen kita isih urip. Pamunggele Sunyata. Pak, umpama jajal dipijetno dhisik ngono piye? Aja. Isa-isa engko salah bedaden. Niate gelem nemplek ya ben nemplek. Karo maneh ngono kuwi ra tumindak dosa. Karepku yen bisa gogrok, Ana ora bisa terus sekolahe. Ngono meneh, yen banyine gogrok daerah galang maneh, bocah saiki tek paling apik ya dirabekke kuwi. Wong loro kuwi jur meneng. Pancen dalan sing apik, Ana kudu ndang cepet reunian. Najan mengko tangga-tangga padha ngrasani kacang mangsa ninggala jalaran. Ya kudu ditampa, kuwi sawijining kanyatan. Karepe ya emoh, minangka wong tuwa lelorone wis mbudidaya ngetok cara lan tenaga supaya anake bisa mujudake gegayuhane sing potol dhisik. Nanging gegayuhan dadi dokter kuwi ibarat rembulan kang geong-geong ing langit biru. Angel ginayuh dening keluarga kuwi. Nanging kudune wong-wong kuwi ora ngrasani mangsa ninggala jalaran lho, Pak. Soale najan satepak nanging ra ana kemajuan sithik. Sunyata ora mudeng karo tembung sing diucapke Halimah. Kemajuan? Kemajuan apa kuwi? Aku dhisik meteng jenengan ra isih ana SMA. Padha-padha isih SMA-ne. Nanging yen Ana ra ora. Ana SMA, Markus wis guru SMP. Tegese awake dhewe ora usah golekake gawean. Sing jaman saiki angele ra genah. Sunyata mantuk-mantuk. Heeh, mestine Ana ora topo kaya awake dhewe dhisik ya, Bu. Ekonomine luwih terjamin tembang awake dhewe dhisik. Halimah mesem, kelingan nalika jaman manten anyaran bengen. Dene wong tuwane terus wae dipisah, dibagei omah lan kampung kari ngenggoni. Sedepangane dimodali sawah sak hektar, dikon garap. Nalika semono Halimah ora duwe dhuwit babar pisan. Kamangka butuh madangi Sunyata. Yen ora wedangan sirahe ngelu. Ora kuat mergawe. Arep njaluk wong tuwa ora wani, arep nembung utang, bola-bali utang ora nyaur. Halimah ewuh, Sunyata angluh. Untung ora suwe, Halimah nemok sawijining bab. Kelingan dhuwit atusan 8 sing kanggo ganjel saka 8, banjur dikandhakake Sunyata. Sunyata dhewe seneng bareng kelingan kuwi. Najan yen dijupuk kalbu ora ilok. Nanging gandeng kahanan sing ora ilok dadi ilok. Tinimbang awak lemes lan ngelu, luwih becik dhuwit sing ora kanggo kuwi digunakake. Kanggo bensine awak ben kena kanggo nyambut gawe. Lan sidane dhuwit kuwi dijupuk. Sunyata sing njugil sakane karo linggis, Halimah sing nyuthik. Kuwi lelakone Sunyata lan Halimah sing paling ngeres. Nanging wong loro kuwi duwe keyakinan, isih akeh wong-wong sing luwih ngeres lan nelangsa meneh lelakone. Bengine wis teka, langite resik biru. Rembulan moblong-moblong mesem, ngesemi bawerane jagat. Dasar wayah Tenggareng ing kanakane rame bocah-bocah padha jentungan, padha dolanan, lan uga ana sing padha tetembangan. Halimah wis cepak-cepak nyepaki calon besan sing bengi iki bakal ngrampungake perkara. Susu coklat 2 gelas kupingan wis cemawis ing dhuwur nampan. Bolu kukus oleh gawe Ana wis siap metu. Ketan marning criping wis diadhehi piring. Kari ngetokake, sinambi ngenteni rawuhe calon besan. Sunyata kedal-kedul ngakepi gudang garam kretek kesenengane. Aja diuduti terus to, Pak. Engko yen kari sithik ra ya saru. Njogehi rokok calon besan kok ming kari 5 ler. Aloke Halimah kuwatir. Kuwatir yen rokoke kuwi entek sadurunge calon besan teka.
Soale dideleng oleh ngrokok Sunyata kok peng-pengan, entek guwak njupuk maneh, ora nganggo leren barang. Mau oleh arep rene jam pira to, An? Sunyata takon marang anake wadon. Mboten jam-jaman kok, Pak, nggih dalu niki turene ajeng mriki. Sing entuk wangsulan mantuk-mantuk. Menawa wae ngenteni sangate lho, Pak. Arep nandur wong mestine dipethung kanthi mremet. Halimah nyambungi, swasana anteng, ora ana sing caturan. Sunyata isih kebal-kebul, sauntara ing adoh kono keprungu suarane bocah-bocah sing padha nglagokake lelagon jamuran. Bengine mrambat, dinten sak jam, 2 jam, calon besan lan mantu durung ana ketok. Wong saornah saya greh, celehe lungguh Sunyata diegas-egasake bokonge nganti pegel bangkekane, nganti panas bokonge. Sing ora kalah gorehe Ana. Bola-bali bocah wadon ayu kuwi inguk-inguk lawang ngwasi njaba. Kenthong bale desa ditabuh kaping 10. Wong saomah wis padha angkuh. Calon besan lan mantu sing diintinte durung katon irunge. Ana sing rumangsa diapusi kepengin nyang omahe Markus sing bengi kuwi uga. Kepengin ngunek-ngunekake Markus nganti pedhes. Nanging dipenggak déning wong tuwane. Dikon sabar sauntara. Jarene wong sabar bakal subur. Akhire diputusake penungguan calon besan lan mantu ditutup. Senajan ora nutup kemungkinan umpama bengia yen calon besan lan mantu teka, ya tetep ditampa. Susu coklat 2 gelas kuping njur diglek wong sak omah. Katimbang diumbar sesuk mambu. Senek liyane disimpen, sesuk kena kanggo nyamikan. Lawang ditutup. Wong 3 isine omah njur padha mapan kamare dhewe-dhewe. Sing 2 runtung-runtung mlebu kamar tengah, sing 1 kamar ngarep. Nalika Sunyata lagi arep nggletak, kedadak atine nratap. Teka ora kepenak rasane. Ana rasa was-was. Pikirane mung tumuju marang calon mantu Markus. Nanging awake tetep digletakake. Nratape ati diayem-ayem. Kakehan mikir Markus sing diantu-antu ndadak ora teka. Ngono penganen angane. Nanging jroning nggletak, wewayangane Markus tansah kamaton-maton. Saya suwe, saya cetha nglela. Pikiran tuwane njur tekan sing ora-ora. Mbok menawa ana gandeng cadhange karo ora tekane ing bengi kang wis dijanjekake kuwi. Rasa ora kepenak ing ati kuwi ngosikake Sunyata bangkit saka anggone nggletak. Alon-alon mudhun saka ranjange. Halimah sing merem nanging durung turu krasa yen sing lanang mudhun. "Arep nyang endi to, Pak?" takone karo nglalekake mripate metu sedhelok. "Rasane awak kok sumuk," saurane goroh. Nalika lagi nginepake lawang ngarep, Sunyata kaget teka ana wong mlayu-mlayu nyang ratan ngarep omahe. Ngidul parane, Sunyata nututi. "He, Kang, mendhek jajal." Panguhe karo nggudak wong krubutan sarung sing diaba mendhek. Ngenteni, bareng wis cerak Sunyata bisa meruh yen kuwi Kang Krama. "Ana apa to, Kang? Kok sajak penting banget? Napa jenengan dereng mireng to, Pak? Nyang sak dusun mriki empun do ngertos sedaya," saurane Kang Krama. "Mosok to? Kedingaren aku durung ngerti mare aku iki mau ora metu-metu." Kang Krama manggut-manggut. "Mesakaken kok, Pak. Pak Markus niki wau disidang teng kelurahan. Kabare ture ndemeni Yutarmi bakul gethuk pojokan niku. Ketangkep basah kok, Pak, ketangkep hansip. Niku menawi nggih empun diatur. Nggih kepenak Yutarmi rada tik entuk Joko Tring." Kang Krama lenga-lenga, jebul kancang-kancane wis padha mlayu dhisik. Kepengin ngerti lakune sidang ing bengi kuwi, Sunyata meh ambruk krungu kabar kuwi. Tujune ing sandinge ana wit asem, dheweke banjur senden wit kuwi. "Nggih, Pak, menawi badhe nderek ningali," pangajake Kang Krama. Sunyata batine misuh, dheweke mung delek-delek. Kang Krama ngrempang nuruti kancane. Sunyata isih lenger-lenger senden wit asem, mikir kepiye polahe Ana yen krungu gluduk kuwi. "Ah, ruwet, ngeri." Yen ana ngono kuwi jenenge ora mung kacang mangsa ninggala jalaran, nanging kacang golekake lanjaran. Njur sapa sing gelem yen ngerti Ana wis meteng.
Bumi sing dipidak rasane saya mubeng seser seser seser.